kabeh bareng. Ayo to balik. Kening panggawi. Kok nambah istilahnya ada? Ganden sawewu dan tambahin ganden. Apa ganden? Nggih, dana kelancaran otak itu. Nabauri. Mamane padha ya ning suarane kok beda. Anek sana gawa mulai, gawa den-den tikus kono. Gitu nek setekan kene mau piye lho. Iki tak kok. Ayo, aku dijegur apa? Boten yo. Rasa nangis. Sing nangis kok jam iki wis melas rasa nangis. Kok ndak ketemu pasang ganden lho. Aduh. Saya jeruk taman. Jeruk. Mama aku lagi kok kayak bareng nabung mama. Aku suwe ra kangen iki lho. Lah kandhen. 1 juta kok garap wong. Wong gandeng yo gandeng. Jare dhek iki ra sudah 1 juta. Jare dinyambi 750. Transferane 750 kowe iki kok 250 kowe. Kowe 1 juta, aku 75. Lah salahe. Wis to. Dadi pangkat jajal dadi aku. Ora diisin. Yo mo nek dadi sampean yo mo kok. Mo marai guru. Perkarane. Mo aku. Nek dadi aku marai guru. Mesti ana sebabe. Mama, apa sadung jeruk mama aku. Mana suaranya Studio Indosiar? Cek iki. Balane golek konten yo. Kurang banget ini kurang banget. Aja foto enggak, Pak? Aja foto enggak? Iku lo foto. Di mana foto ngono? Kulit Pak Sutoyo ya. Wah, ben terkenal. Ora tomok live. Wah. Lah telek. Salah. Oh, jare ngene barang. Piye? Tak golek. Ayo. Ayo. Gosek. Ya mesti sabar Yo sabar. iki dicingotan yo ngene yo ngadep kono kayak sithik terus tisen. Oh, kok buri ndak koyo ngono ta? Ampun yo. Ade kaya pedet kowe. Baca gue capek gunung jare jerukane. Sido turu kabeh. Waktu dibeli rasa sari. Bahasa Sunda lho, bahasa Sunda. Apa kamu? Di
Lah iya. Jadi dipeling tapi kudune iki kan ya kosakata iki bareng iki diberiku. Iya, maksudnya piye? Kok nek gomeng ora aku muni dipeling. Ngono ya. Dipeling grong. Ada ono sing serius ngono ya. Iya ono sing goblok barang. Ono sing meneng. Masih belum gara ya. Lah seneng aja. Oh ya. Pelanggaran. Ayo makanya iyo sugeng jenggut. Iku udah biasanya kelawar ini, Pak. Wong e delok ngelek kok ya. Ayo apa sama? Bener bener. Ayo. Jadi Mas, monggo. Spesial buat yang request kagem ingkang mundhut penyanyiipun Bapak Gandeng saha Ibu dipun tujuaken kedua keluarga besar Bapak.
Aduh